Bapak-bapak, kaum muslimin wal muslimat yang kami cintai, merupakan untuk acara selanjutnya, yaitu ceramah agama yang akan disampaikan langsung oleh yang terhormat Al-Mukarram Kiai Haji Hasan Wahyudin dari Arahan Indramayu, sekaligus ditutup dengan doa. Kepada beliau, Bapak Al-Mukarram Kiai Haji Hasan Wahyudin, waktu dan tempat dipersilahkan dengan segala hormat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasyan was samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara menyambut bulan mulia. Ya, 3 bulan mulia, 4 bulan mulia. Iya, dia bukan 3 bulan mulia, menyambut bulan yang mulia inggih punika wulan Rajab. Karena Rajab iku wulan mulia kang misah dewekan. Bahkan ning Quran wulan mulia iku ana 4. Inna iddatasyuhuri indallahi isna asyara syahra. Wulan dalam hitungan Allah subhanahu wa ta'ala iku ana 12 wulan. Sing 12 wulan mau ana kang dimulyakaken ning Gusti Allah jumlahe 4. Minha arba'atun khurum. Dari 12 itu ada 4 yang dimuliakan oleh
Allah. Sing papat ku endi dijelasaken ning hadis Kanjeng Nabi, minha fardun wasalasun mutawaliyah. Sing siji misah dewekan rupane wulan Rajab, sing telu berturut-turut, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Zulhijjah, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Baka jare wong kenene kapit ya kan rayagung surah onon ya. Jadi patang wulan kuwen wulan kang dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa ta'ala, termasuk salah sawijine inggih punika wulan Rajab. Jadi kula lan panjenengan sami dalu sapuniki ya menyambut bulan kang dimulyakaken datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Muga-mugia kula lan panjenengan sami uga dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Ditandai kelawan udan gede mawawan ora, muga-mugia ku nandakaken mudune rahmate Gusti Allah. Kenapa? Karena salah sawijine rahmate Gusti Allah itu adalah udan. Tapi kenapa udan iku bisa dadi masalah? Dudu udane sing dadi masalah, kitane sing bermasalah. Ya, kitane sing bermasalah atau jagat kitane sing rada bermasalah. Karena banyu udan iku bersih, banyu udan iku suci, tapi bersih banyu udan, sucine banyu udan pada akhirnya tergantung murage banyu udan ning endi. Baka banyu udan murage ning kecomberan, maka banyu udane dadi kotor. Tapi nalikane banyu udane murage ning wadah kang kosong tur bersih, maka tetap banyu udan mau bakal dadi bersih. Iku rahmate Gusti Allah, tergantung mudune ning endi. Maka sing diuduni rahmat ruwet ya angger ruwet. Ya angger ruwet dipai rezeki ning Gusti Allah ya tergantung wong sing nrimane. Maka sing nrimane lah ka masalah rezeki pira bae ngucape alhamdulillah. Tapi ketika sing nerima rezeki iku bermasalah, pira bae ya angger kurang bae. Wulan mau oli BLT jumlahe pada ngalape bareng, sing sijine mah berak, sijine mah putak, nyaur dikit kita kayak gini. Iya yakin ki contoh ki contoh. Jadi sing salah kudu rahmat, sing salah kudu udan. Murage ning endi? Bakal murage ning tempat kang bersih ya kan, tempate kosong, temtune banyu udan bakal dadi rahmat. Tapi nalikane banyu udan murag ya ning tempat kang kotor, murag ning tempat kang beli siap diudune rahmat mau berubah dadi bencana di dalam kehidupan. Makane kula lan panjenengan sami kelawan nyambut bulan kang dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa ta'ala, mempersiapkan awake kula lan panjenengan sami untuk menyambut bulan itu kelawan bersiakan hati lan pikiran kula lan panjenengan sami supaya rahmate Allah Subhanahu wa ta'ala hadir datang kehidupan kula lan panjenengan sami, amin ya rabbal ngalamin. Jadi kabeh iku kudu dipersiapakan, termasuk salah satu persiapane iku ning kene duwe jamaah kang arane kopi ireng. Niku cara apa? Cara nyambut rahmate Gusti Allah. Maksudnya ketika kula lan panjenengan sami mampu menciptakan kebahagiaan dengan hal-hal yang sederhana ya kan, jamiah kopi ireng kan sing penting ngopi ya kan, nana jabure kanda bareng, wiridan bareng ya, dedonga bareng.
kula lan panjenengan sami. Lha apa maksudnya Jakang? Ya ning kono kula lan panjenengan sami belajar untuk bisa berbahagia dengan hal-hal yang sederhana. Loh kenapa? Karena kula lan panjenengan sami wong Islam ki dilatih kongkon urip bahagia. Jadi wong Islam ku kongkon bahagia, beli kongkon sugi. Kenapa? Karena sugi durung tentu bahagia. Jadi ya sing penting priwen-priwen bae kula lan panjenengan sami uripe kudu bahagia. Lan Islam sudah melatih umatnya priwen kira-kira bisa bahagia cukup hanya sekedar mendengarkan suara. Jadi bakal wong Islam mah krungu suara bagus berang. Dilatih. Kapan? Kowe delengan bulan Februari. Dilatih untuk bisa bahagia cukup dengan mendengarkan suara. Masa ngerongok kena suara be bahagia? Iya. Kapan? Nalikane sampeyan nglakoni puasa ning bulan Ramadan. Ya kan? Singawit esok sampai tekang sore ora mangan ora nginung, tapi begitu wayahe sore ana suara ning masjid Allahu Akbar ya suara adzan bahagia beli seneng beli berak beli. Jadi sing arane bahagiaku angel tak gampang sebenarnya mah. Kenapa tempo sekian angel banget bahagia? Padahal kita ngerongokna suara baik bisa bahagia. Kenapa sekian kula lan panjenengan saminggal dinane bahagiaku angel banget? Kenapa dadine angel? Karena kula lan panjenengan sami terlalu banyak memberikan syarat terhadap kebahagiaan itu sendiri. Kita bahagia baka panene dadi, bahagia baka duwe motor, bahagia baka umahe bagus, bahagia ya kan baka anake lulus, bahagia baka baka kasuwen. Makane kopi ireng menggagas priwen carane dodok bareng modal beli gede bisa bahagia. Ketika manusia itu bisa menciptakan kebahagiaan dengan hal-hal yang sederhana, maka susah orang itu akan melakukan kemaksiatan. Kenapa? Karena rata-rata uang ngelakoni maksiat tujuannya kader luru bahagia. Bokap bilang adalah serok titinana. Kenapa mengdiskotik? Ya pengen happy ku apa? Bahagia. Kenapa jalan-jalan sampai tekang ado modalan luru apa? Terus lah bakal kita bisa bahagia karo ngopi bareng. Ngapain ado-ado, ngapain larang? Lah berarti belajar menciptakan kebahagiaan. Ya, jadi jamaah kopi ireng iki belajar menciptakan kebahagiaan dengan hal-hal yang sederhana. Wong Islam wis digawe sarana-sarana dening Allah Subhanahu wa ta'ala, termasuk sarana sholat berjamaah, ya kan, zikir bareng, kumpul bareng, supaya apa? Bahagia dengan hal yang sederhana. Beli kudu larang ya, patung 10.000-an ngumpul bareng, ya kan, talil illallah ndas kuan ya guyonan maning sampai tekang bengi. Iya, itu kan cara membuat sebuah kebahagiaan. Ya meskipun ada saja orang-orang yang tidak suka, ya santai pak. Loh kenapa? Karena tidak akan semua orang itu akan suka. Sehebat apapun dirimu pasti ana wong sing sengit. Termasuk kumpulannya kopi ireng. Apa juga gerumpul oli apa cukun. Wis menang aja pentilak uang ana ning kene kader wonge. Iya, kenapa? Ya karena kula lan panjenengan sami ya Gusti Allah iku sering mencontohkan hal-hal yang sangat sederhana. Ning Quran ngomong beli keduwuran.
sing awit awal. Apa perintah Gusti Allah? Nah, perintah dasar Gusti Allah kan kulu washrobu mangana nginunga. Yang ora dikongkon maning memang mangan. Apa hebatnya Gusti Allah ngongkon mangan karo nginung? Ya sangat hebat sekali. Lah kenapa? Karena manusia bakal beli mangan beli nginung gelis mod. Lah katone sederhana. Mangan karo nginung kulu wasrobu mangana sira kabeh wasrobu padang nginunga sira kabeh. Kalau dihayati antara makan dengan minum, apa? Selagi ne urip masih bisa mangan, selagi ne urip masih bisa nginung, adem ayem tentrem. Dadi ne ruwet pengen luwi sing kuwen. Padahal berulang Allah Subhanahu wa taala menyatakan innamal hayatud dunya mata'ul ghurur. Satuhune kenikmatan dunia iku nipu kabeh. Nipu jangan nipu. Enak nikmat ya enak nikmatku sepira bakal kakean melungkek. Mangan sate ku enak bakal mangan 5 sindik, 10 sindik, 30 sindik. Jadi ketipu beli ning kenikmatan, ketipu apapun kula lan panjenengan sami jalan-jalan ku enak ya enak sote jalan-jalane parak serok seminggu beli tekang-tekang genah. Jadi di mana kenikmatan dunia itu menipu? Ya kader kenikmate mung seolah berak karena duwe motor pirang dina. Ora dosing seminggu mana kakene ya kari pegele bae wong duwe motor tengah wong kudu diancingaken motore belok kudu dibasu ya bensin entok kudu diesini jadi suwe senenge ta suwe seseke. Berarti kenikmatan dunia itu menipu enggak? Sangat menipu. Kita berak kita seneng ya kader gesedih lah bakal di ngalam dunia. Kenikmatan yang sesungguhnya adalah nanti kenikmatan yang kekal dan abadi. Dan umat Islam mempunyai prinsip ajak anda sekian engko lo bakal kanda sekian ya bakal kanda sekian maka terbanyu karo sega pragat urusannya. Lah terus ya ketika sudah dihayati betapa mahalnya air, betapa mahalnya nasi. Yang kadang-kadang kita beli sadar ndelengkun hebat leban di ulama bengen ora segu ora wahim ngadepi raja. Itu raja ya raja harapan beli karo ora kacek apa di karo kita. Loh masa aja ya sok bae lamun raja kun kesasar di tengah-tengah alas terus orang mangan orang nginung rong dina rong bengi terus ketemu karo kita nggawa banyu. Ayo serok milih dadi raja ta milih banyu? Milih. Terus ya untuk apa kita berbangga dengan sesuatu sing regane ora kacek kapira karo banyu. Meneng abari adem dikit sing larat ya gini. Jadi aja sombong aja ngerasa hebat, semono hebatnya angger bakal beli nginung memod. Iya kan, jadi jangan pernah merasa hebat bahwa kenikmatan dunia itu adalah mata'ul ghurur, kenikmatan yang menipu pikiran kula lan panjenengan sami. Prangsane baka umahe bagusku kita uripi enak jare sapane umahe bagus laka penghasilan mayen delongo pangger bae. Iya lah ya iya kadur rumah bagus sing nyawang-nyawang tanggane ndewek ora ilok nyawang ora apa ning jero rumah bae. Nah, makanya sampeyan bersyukur bakal duwe tangga umai bagus-bagus lah pak sampeyan sing warem nyawange sing duwe nek dak kapan nyawange dika matangi turu metu ya nyawang umah bagus endek kek tangga ya kan sing duwe nek ora buru ora apa cete warna apa kah lho apa ya karena beli mungkin sing duwe umah ning jaba umah pasti ning jero jadi weru beli. Ora bagusnya kayak ngapa ya kader sewaktu-waktu ndeleng ora lah ya iya nggal dinane kader didekemin ning jero dideleng beli gendenge bagus ta beli katon ora wis ditutupi pian. Jadi sing nyawang-nyawang kader ka tangga motor bagus mobil
bagus ya, motor bagus, mobil bagus, kayak beli bisa nganggo sejene ya, duwene mobil apaan saya wis menti-mentikan numpake mobil apaan, beda karo tanggane sampean pengen numpak mobil apa lah, apa ya tinggal kari milih ya nyewa orang tikan mau nyewa ya, bahkan nyewa kan bebas, harapan Avanza, harapan Fortuner, harapan Pajero, bahkan sing duwe Avanza nyewa beli tadi menti-menti angker numpak kuwen. Oh ya sing melarat mah gonta ganti pengennya apa, alhamdulillah lah, maksudnya ini membangun sebuah pola pikir bahwa sing arane bahagia iku beli kudu sugi. Carane jekang dengan mensyukuri apa yang Allah berikan terhadap kula lan panjenengan sami, itu adalah sebuah kebahagiaan tersendiri. Kuayang ngalamun kula lan panjenengan sami diberikan kenikmatan ngerasakaken enake wiridan, ngerasakaken enake salat, ngerasakaken enake puasa. Lah kita kan durung ngerasakaken, masih takon bari apa yang gadak gede kayak ini. Ya, bari apa yang jengkang jengking. Kenapa? Ya karena durung bisa merasakan kenikmatane wong wirid, durung bisa merasakan kenikmatane wong salat, durung bisa merasakan kenikmatane wong ibadah maring Allah Subhanahu. Moga-moga kelawan sering jalanakan kula lan panjenengan sami diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala menikmati apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena tidak semua orang bisa merasakan itu ya. Hayang apa kula lan panjenengan sami ngadep karo Gusti Allah sembayang ngrasakna berak ya beli yakin mah kewajiban beli kewajiban mah ya empu kejar yang rada pratin ya lah ya iyalah. Kenapa? Karena kita belum bisa merasakan nikmatnya beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Para wali sudah mencapai derajat itu. Sakane ora duwe apa-apa, asal masih bisa wiridan, asal masih bisa sembayang, mereka sudah bahagia. Kewalikane kita bisa sembayang, bisa wiridan, tapi angger melarat ya angger ngrunak baik Gusti Allah ku ya priwen-priwenan kosi Gusti. Kita semene sembayang, semene puasa nenggal bengi wiridan, dagangan ora payu-payu, sawahe ora dadi ya. Lah kenapa? Karena kula lan panjenengan sami durung bisa ngrasakaken nikmate ya ibadah maring Allah Subhanahu. Nah maka moga-mogia kelawan kumpul ning kene atine kula lan panjenengan sami kebuka, pikirane kula lan panjenengan sami kebuka bahwa sing aran kenikmatan dunia iku kenikmatan yang menipu kehidupan kula lan panjenengan sami. Jadi aja nemen-nemen. Kenapa? Karena yang paling abadi adalah kenikmatan akhir, kenikmatanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kene mas sedela ya. Durasi kebahagiaan itu jangka waktunya lebih pendek daripada sebuah kesengsaraan. Makane ning Islam kula lan panjenengan sami dilatih kongkon zikir, dilatih kongkon eling, dilatih kongkon ngelakoni sholat, dilatih kongkon eling karo para sepuh kula lan panjenengan sami. Makane ning jamiah kopi ireng tahlilan sing didongakaken sapa wong sing wis pada ninggal dunya, supaya apa? Sadar kader kita ning kene ketinggal kari jelegenek, babat beli, ngopeni beli ya, tuku ya beli, kader kajelegenek ning kene tinggal kari ngakukin omahe reyangkin, karange reyangkin, sawahe reyang, babat beli, ngetuku beli, ngadekaken iya kader siraku. Iya, sawah tinggal kari ngaku. Loh, iya kan endeke kaki buyut. Iya kan? Loh terus nah makane kula lan panjenengan sami eling sapa bengene kang gawe, sapa bengene kang ngopeni, sapa bengene kang ngurusi. Makane butuh kula lan panjenengan sami ndongakaken para sepuh kula lan panjenengan sami, termasuk ngaji makenen ki urusane penting. Loh terus kalau perkara itu penting, cobalah belajar untuk
tidak mencampur adukan antara penting dan kepentingan. Ini menusa ki bedakaken di penting di kepentingan wis putek. Iya, ngaji ku penting, puasa ku penting, sembahyang ku penting. Jadi aja dicampur karo kepentingan. Sembahyang penting, puasa penting, wiridan penting, eling Allah penting. Tapi kita sholat sembahyang, sholat puasa bakal lagi duwe bakal beli duwe kepentingan ya beli, lagi durung duwe apa-apa mau puasa bae, enggal kuburan ditekani, wiridan bae ya tempo wisugi marian ya. Ya kan anak kader wong kene orang ngandak wong mana-mana gitu mah ngandakaken ka wong kene ya kok sembono dhewe kayang konone gak masih ngarani wong, masih ngarani wong kudu lengen ji acara semene gedene ga yang laka kepentingane jadi dewan jelaka sing teka serok jela munarpan pemilihan ndongol mangsa wurunga kader ndongol bakawaya penting baik lah ngarani wong sirane dewek mekonon. Halo, betul-betul priwe ini dikane dewek mekonon baka laka pentingnya balaka danga laka dongol tapi baka wisbat dagangan ora payu panen ora dadi wiridan maning dongol maning bocah kuwenku gelar maning sajadahe barok maning mengtajuge sukses maning ilang maning ya kader angot-angot lah terus makanya aja ilok ngarani wong hari dewek mekonon mah pun mah ngarani dewan je tempo wis dadi mah je ana acara semene gedene galaka je dangal dongol pengen mana wong ngobong ke batape ke teka je ora lah kaundangan lah apa ketemu dongol baik je ora ya iya dikane kader pada bae kaya konon. Lah maksudnya ya gelem solot gelem kencang bakal lagi duwe kepentingan. Makanya kopi ireng membuktikan apa kepentingannya kopi ireng ngumpulakan wong kaya keden nggak punya kepentingan. Kenapa? Karena dia tahu ini penting. Lah ya iya dadi kopi ireng bakal wong sering wiridan kecerdas. Lah iya acara haul jamiah kopi ireng wis acarane apa suaraku tunggu acara bakal ngajiku kadang-kadang panitiane keputek apa aja ya rajaban durung teka murudan wis kliwat lah terus ya apa bakal ngaji kudu dalam rangka masa ngaji dalam rangka ya dalam rangka ngaji dalam rangka ngaji temanya apa ya kumpul bareng kopi ireng dalam rangka ngaji. Ojo kun mau ngaji kudu dalam rangka mulutan masa ngaji ini mulutan baik iya lah ya iya tadi kapan saja kita bisa buka pengajian sekompake kopi ireng gitu sekeradakan dok ini butuh kita ke disegerakan maning ngundang kiai kan kumpul kenapa penting ini penting makanya ngeling-ngeling perkara kang bengen juga termasuk penting ngeling-ngeling sejarah kehidupan juga termasuk hal yang penting. Makanya kenapa Nabi Muhammad itu hebat karena beliau tahu sejarah awit zamannya Nabi Adam sampai tekan akhir. Makanya wong-wong paham sejarah itu uripe beli bakal jebak-jebak. Kenapa kita jebak-jebak baik? Karena beli paham ning sejarah. Duh, kenapa? Karena kehidupan iku ora ado karo perkara-perkara sing ngawit zaman bengen kader pangerane Gusti Allah kuwen niku ora bakal ganti ya menusane ya kader sing gawene Gusti Allah iku ceritane mangsa adoa kayang konon ya duh ya jare Gusti Allah ika wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas perumpamaan yang telah terjadi di dalam kehidupan nanti akan Allah putar ulang di kehidupan berikutnya. Jadi bahkan ning kajian sejarah kelaka cerita anyar cerita lawas kabeh mung wonge ganti genahe ganti ya lah ya iya pelakune ganti ceritane angger mekonon
Makanya bakal wong sering nonton wayang ceritane mekonon-konon iku mung kan penasaran Bagong Sakti sing ngranjingi siapa ya lah iya begitu jam 3 yung durung marian bubar lah Semar aja sing nganjingi mah iya sorean kan penasaran Semare masih ana ternyata sing ana Semar palsu daden-dadene gonjaka ora kan lah ya ceritanya yang konon-konon niku makanya kita umat Islam belajar dari cerita awal siapa musuhe menusa pertama kali mudun ning alam dunya pertama kali digawe sing arane Adam musuh bebuyutane ku arane iblis jadi titeni musuhe kita kukuan siapa iblis sepanak putune. Kenapa iblis musuhi Adam? Karena Adam diangkat dadi khalifah. Harapane dewek sing diangkat. Itu bakal wakang waca ceritane mah iblis ku dadine sengit bae ning Adam ku bengene ku iblis ku didadekaken ketua tim pansus ning Gusti Allah ku. Duh, iya. Sok delengen cerita Jan Banujan. Duh, Gusti Allah sedurunge gawe Adam, Gusti Allah gawe makhluk sing arane jan. Wa khalaqtul jan mim marijim minar. Isun gawe makhluk kang arane jan saking kilataneng geni. Terus jan duwe anak putu. Nah, anak putune jan kien sing diarani Banul Jan. Makanya yang wilayah kene anak cerita Jan Banujan. Siapa Jan Banujan? Ku makhluk Gusti Allah kang bengene nurut terus karena ngerasa hebat pengen nyaingi Gusti Allah dadi pengen dadi pangeran dewek ngelawan karo Gusti Allah. Gusti Allah yari Gusti Allah mah fair dadi pangeran ya wis los bokat sira pengen dadi pangeran serak ora apa-apa asal buktikan kamu punya kontribusi apa terhadap kehidupan dunia ini. Jadi bokat anda wong kene pengen dadi pangeran keserok ora apa-apa. Syarate siji ilok gawe apa ning alam dunya kini. Bokat waktu Gusti Allah gawe bumi patung semen rong sak sok buktekaken. Iya, atau pada waktu Gusti Allah gawe langit seisine melu gantungaken lintang padu loro be terus todokaken lebanti. Baru kamu sah menjadi Tuhan. Itu tantangan Allah Subhanahu wa taala. Silahkan kamu menjadi Tuhan asal buktikan apa kontribusimu dalam kehidupan dunia. Bisa aja gawe mailu patung be jare Gusti Allah ya. Jan wis mulai ngaku dadi pangeran karena saktine beli kira-kira. Maka begitu Jan wis ngaku dadi pangeran jari Gusti Allah keterlaluan. Maka perlu dibasmi makhluk sing arane Jan. Maka dibentuklah tim pansus untuk menghancurkan Banul Jan. Siapa ketuane? Dipimpin oleh iblis. Anak buah rombongannya Jibril, Mikail, Israfil, anak buah kabeh bengene. Sampai Banul Jan dihabisi oleh iblis. Pragat Banul Jan, iblis lapor, Gusti Banul Jan selesai. Enggak, pragat Banul Jan, pragat. Luwi setitik tetaron ning wilayah Al-Waqwaq. Nah, iblis laporan selesai. Pragat pembantaian Banul Jan ning kono ada info terupdate ini jailon fil ardi khalifah jare Gusti Allah wis pragate Banul Jan isun arep gawe khalifah ning alam dunya. Arep gawe khalifah ning alam dunya. Iblis kan wis ngerasa berarti riang sing diangkatku. Kita sing maune dadi tim sukses ya kan. Jare iblis ternyata begitu wayahe pengangkatan sing diangkat siapa? Nabi Adam. Ngamuk beli iblis
ngamuke beli kira-kira Gusti Allah ku priwen-priwenan riang sing pegel riang sing kengelan wayahe dadi sing diangkat Adam ngamuk iblis waktu kun mas punten kita kanda iblis ki Pak lho maksudnya ini membuktikan bahwasannya sing ngarane sejarah kader konon-konon iku jadi ini mesti ana wong sing kaya Adam mesti ana makhluk sing kaya iblis wong sing kuasa Gusti Allah dheweke ora diangkat ngamuke karo Adam wis lagi dugal-dugale karo Adam apa Gusti Allah ngudhunaken perintah wa qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis isun dawuh ning para malaikat kabeh usjudu li Adam pada sujud kabeh ning Adam maka kabeh malaikat pada sujud sing beli gelem sujud iblis beli gelem sujud apa beli gelem sujud ya beli bae lagi dugal-dugal lagi nafsu-nafsu wis karuan ora diangkat ora dadi apa-apa kongkon sujud pisan jare iblis jadi dalam kehidupan ada manusia-manusia seperti itu ya kan beruwot siapa ya mau sing geruduk orang diangkat si iblis kok iya sengite karo sing diangkat terus menusane anak putune Adam iya serok bae titenana napa awit kapan sampian duwe musuh titeni awit kapan duwe musuh ya kayak Nabi Adam maksudnya aja Kang kapan Adam dimusuhi ning iblis halo kapan Adam dimusuhi ning iblis waktu Adam diangkat jadi khalifah waktu durung diangkat musuhan beli Adam karo iblis ku besti bengene kuat besti iblis sengit bae ning Adam ku tempo Adam diangkat ya terus ya serpe titenana sampean awit kapan sampean mulai disengiti awit sampean keangkat uripe sing awit tuku motorika tangga sengit bae kok loh maksudnya isok diteni loh sing awit zamane Nabi Adam ku modele kayang sampai tekang zamane Nabi Muhammad gak pada bae waktu Nabi Muhammad durung diangkat dadi nabi wong Mekah musuhi Nabi Muhammad beli kabeh wong Mekah seneng kabeh ning Muhammad bahkan sampai wong Mekah memberikan gelar kepada Muhammad apa Al-Amin ini loh orang yang paling bisa dipercaya tapi begitu Muhammad diangkat dadi nabi diangkat dadi utusane Allah semekah musuhi kabeh ya termasuk umat serok titenana bakal mulai diangkat mulai ake sing sengit serok hampir anake musuhnya kan tempo diangkat dari RT tangga-tangga gak ngandakakan RT apa tangga ngarep dewek ora dicatet-catet acan ya manusia banyak musuhnya ketika diangkat bukan dengan serok titenan waktu sampean masih biasa-biasa baik lah kasih musuhi kapan dimusuhi begitu diangkat dari DKM serok mulai ya ke wong sengit ngetoi termasuk kapan kopi ireng ake sing ngandakakan tempo sering ngandakakan jamiahan waktu turungan lah kasih ngurung kopi ireng siapa begitu terangkat kehidupanmu yakin kamu akan banyak yang memusuhi tapi jangan pernah takut tapi wong gawe bener ku jekang pengelan wong bener ku jekang sengsara mengkonon jujur itu menyakitkan bakal gawe bagus kok si blenak terus apa perangsane bakal gawe beli bener enak konon loh dalam kehidupan itu resikonya sama sampeyan gawe kebagusan pegel sampeyan gawe kebaikan kengelan terus apa perangsane gawe kejahatan ora kengelan konon pada baik kengelan berarti ya kengelan kemending bayar gawene bagus
Jadi jangan pernah mengeluh ketika memperjuangkan kebaikan dan kebenaran, pasti ada tantangan. Terus ya kenapa kita kudu kalah dengan mereka yang melakukan kejahatan? Tantangannya lebih parah, tapi kenapa mereka lebih berani ketimbang kita-kitaan? Jam iya kopi rong nembe dikandak akan dikritisi terus ngelemprak ada cah priwen kini cah wis akeh mulai wong ngomong ki ora kita kepriwen bubar tak beli kini ya kan wis mulai kendo lah. Terus delengen wak bantar narkoba dikandak akan dikejar-kejar polisi marian beli malah tambah kenceng kenang apa ning kono sing bener pada kendo maju. Lah ya iya kadang-kadang sing imami tajuk ya kan dikandakakan imam je mekonon ya kan terus ngerasane blenakan terus mundur. Ngapain mundur ya kenapa nih kesinggawe jahat wis mulai terang-terangan. Kenapa sampean singgawe bagus antar undur bae? Maksudnya saatnya kula lan panjenengan sami tampilkan kebaikan dalam kehidupan. Tapi kengelan diwaras singgawe jahat gak pada baik kengelan. Sampeyan jam iya kompi ireng kudu teka. Terus apa prangsane singgawe jahat beli kudu teka pada baik. Ya wiridan ku pegel kengelan terus apa prangsane bakal mabok wae beli pegel kono. Pada bae pegel buktine wayang arak beli ngarak jenang pegel ya kah. Iya ora? Lah ya iya. Ya tengahing wengi pengen parak karo Gusti Allah nglakoni tahajud. Enak beli wong tahajudku. Enak beli blenak ya ngantuk ya pratin apa maning jagate udan dia nganyep Gusti ora ya. Lah ya iya wis jagate udan ngematane ngantuk ledenge mati cibuke pecah pisan sira. Lengkap beli lengkap alasan, tapi karena wong pengen parak karo Gusti Allah senajana pratin senengajana ngantuk dipaksa. Ya Allah saya paksakan untuk menghadap Allah, akhirnya tangi jerenggal adus ragat adus banyu wudu, terus banyu wudu dangdan gelar sajadah ngadep Gusti Allah. Allahu Akbar. Hebat beli hebat, dia berjuang dengan rasa ya kan pratine, dia berjuang dengan rasa dinginnya. Ya iya cekang hebat. Lu terus apa prangsane bakal maling ayam beli kudu tangi bengi? Halo maling ayam ku tangi bengi beli tangi bengi sawise tangi bengi meneng ning omah ta metu mengjaba keliling ora lebenti karena kandang ayam sing bagus kah. Iya begitu wis ketemu karo kandang ayam arep nyolong majikane masih melek langsung jokot apa ngenteni dikit ngenteni delengen wae ngenteni majikane turu dodok ning sor gedang jagate ngricek dirubung lamuk semangat bae bocah kono. Lah terus malah sing wiridan malah sing tahajud nembe seminggu bebubaran boje tahajud apa masih angker kayakinin baik bukan kita mantas wiridan ku gage laris di dagangan malah mambrek pisan mari wis wiridan meneng aja pendelak-pendelik diwaranan ning kene wonge kah ya melu gemuyu wonge kita aja kun lah maksudnya yang ketika kita melakukan kejahatan melakukan kebaikan posisinya sama makane kula lan panjenengan sami belajar apa belajar keparak karo Gusti Allah kengelan pegel ya wajar bae. Ini bakal santri-santri takon ning kita menjawab ceplak-ceplak bae ngapa maning sunan jekang ya masa iya jarang wiridan ku uripe masih angker kaya keden bae ya kari marian wis sun wiridan. Terus dikongkon siapa wiridan-wiridanku ya jare dewek majekang bari kebuka terus bakal mari wiridane gage kebuka rezekine ya beli ya wis kari tutukna bae aja kaken ngelus kader debu wiridan ya memang iya salah satu kelemahannya manusia kula bakuan loh iya apa kelemahannya manusia ketika dia sudah melakukan kebaikan durung lawas kang rasanya aku paling baik dewek surok diten bayang berjamaah ning masjid subuh teka zuhur teka bisa aja lawas-lawas seminggu besok wis mulai cilingak-cilinguk tempo seminggu mendi je wong kene hari kita gujak gajik jamaah hari wong kene lah kasih dongol-dongol acan ayo ya beli
nembe sedekah sewulan nyantuni yatim be prangsane wis hebat dewek ya kita mah bagian melarat gaya melas ning yatim utek pai mbu pira ya kasing suki mah bating jesira padahal nembe seminggu bocahun. Nah maksudnya yaitu kelemahan ketika kula lan panjenengan sami melakukan kebaikan. Wong sing nglakoni tahajud nggal bengi nembe seminggu tahajud ndeleng wong turuku kaya batang. Ya ble, sira mau urip turu bae kaya batang tahajud sakane ka. Padahal nembe seminggu dan minggu mau masih batang dhewe kek aku. Lah makane hal-hal yang seperti itu butuh dengan latihan. Termasuk Jamiah Kopi Ireng itu adalah pelatihan. Ya kan latihan wiridan, latihan kanda, latihan ngomong. Sing beli bisa ngomong, meneng kari rongokna be ngerekam. Suwe-suwene mah cerdas siraku. Ya, suwe-suwene cerdas. Nah makane Kanjeng Nabi jelas man ahabba ayyub satolahu rizquhu wa yunsa'alahu fi asarihi falyasil rahimahu. Sapane wong pengen jembar rezekine, pengen dawa umure, maka kudu gelem nyambung tali silatur. Ana sing takon apa hubungannya silaturahmi karo rezeki cekak? Ya, apa hubungannya silaturahmi karo rezeki? Oke. Sing arane rezeki kan sing Gusti Allah, benar. Tapi Gusti Allah nggudunakan rezeki beli sing langit ngedebluk ning ngadepannya kita. Gusti Allah melalui malaikat nyampiakan melalui makhluk, melalui manusia. Rezeki kang ditampani ning kita sing perkara kang katon apa sing ora katon? Sing katon bentuknya manusia apa satuan? Manusia. Berarti Gusti Allah nyampiakan rezeki ning kita melalui manusia sing ngulungi rezeki ning kita sing kenal apa sing ora kenal? Sing kenal. Ya. Lah terus bakal sampeyan sering silaturahmi berarti akeh sing semakin akeh sampeyan duwe kenalan semakin banyak Anda mempunyai peluang mendapatkan rezeki. Tuh tadi ya bakal pengen jembar rezeki nih kudu sering silaturahmi, kudu kenal karo wong akeh, nembe buka dagangan sira melaka sing ngakur je dagangan arep sapa sing tuku. Tanggal lor beli akur, tanggal kidul tukaran, terus dagangan ya wis langap delong makane bakal wong dagangan kudu akeh bature supaya akeh dalan rezekine. Lah kayak sampeane ya kayak kita nih harus saling mendukung satu sama yang lainnya. Kadang-kadang mari kita bangkit bersama, kecamatan Kroya harus maju. Ya priwen bisa maju sampeane orang dukung wong Kroyane, orang dukung wong wilayah dheweke. Mas aja kan srek. Bakal endeke dhewek diremek pujare peremek ke endeke wong kana-kana diunggul-unggulaken. Mas aja kan srek bokat beli ngantel. Bokat tuku ning warung ning toko tanggane dhewek nganyang disuwen-wen. Arep pajatan tuku ceplik pira aja ceplik wenku je ya 9.000 lo 9.000 kadur nandur dewek larang-larang temen siraku hadolku iya beli gak aja 9 malas wis oh ya malas mujung gongon duwe bagi roli jo kita sira kadur nganyang kiwani gemet gini ayo sing dagange suwe-suwene blenakan karo tang ya wis los srek malas pira siji tukune ya 4 kilo je tukune ya wis srek 15 ya ora 4 kilo ke swidak iya wis dilayani 4 kilo tangane ki nyerowok imbo jekin makine iya iya wis karuan nganyange temenan jaluk imbu waya bayar la ilaha illallah beli kegawa sira duite ka iya ya kongkon je warung-warung kene kongkon beli gelis bangkrut bakat tuku nganyang iya lah iya barang baka sampian tukune ning Alfamart ning Indomat wani nganyang endeke wong endi kan kawan. Terus apa kontribusi mereka terhadap kehidupan kita? Ya sing kene wis jelas wis katon sampeyan orang dukung endeke ndek
ya urip ning kroya kenae ning kroya ya lah iya tapi ternyata wis mari nginung banyu kroya tuh lu yang banyu sing disuguhaken kita banyu endi lah ya iya karena kita selama ini hanya menjadi objek, tidak pernah berpikir bagaimana menjadi subjek. Kita menjadi pelaku, kita bukan jadi maf'ul. Loh selama ini kita kan jadi ancaman yang wong terus. Loh padahal secara undang-undang sudah kacau undang-undangnya. Loh kok ya iya bahwasanya tanah dan air itu adalah milik tanah air itu milik orang apa milik negara? Milik negara. Tanah dan air itu adalah milik negara, kemudian dikelola sebaik-baiknya untuk kesejahteraan rakyat Indonesia. Barengkin sing lola siapa? Sing sejahtera siapa? Ayo sok. Terus ya, kenapa kita tidak pernah berpikir untuk membuat air kita sendiri? Bilang bara Riyadhon, waduh banyu besok sedesane sampean dagangan banyu. Ya kan, terus wong kene tukune aja tuku banyu anak-anak, kita wis duwe banyu dewek, perusahaan BUMDes gawe banyu kanggo masyarakat kroya. Padu sedina 500 galon besok. Ya. Loh, ya bakal sedina 500 galon, bakal segalon berarti 1000 wis 500.000, bakal sebulan. Tidak? 15 juta bakal setahun. Apa beli 150 serok pengen nanggap apa wayam apa serine orang susah mupuk ning wong oli batik pun ngabrak-abrak. Syaratnya sampeyan kang dadi masyarakat iku kudu kompak. Begitu duwe perusahaan dewek jangan beli air di luar kita. Serok bangkrut karepe dewek golongan gini ukurane. Ya pikirannya kita kan durung tekan kono. Nah makanya kudu ake batur ya supaya pikirannya jembar. Oke jakang mancing akal silaturahmi bisa membuka dalannya rezeki. Duh, terus apa hubungannya silaturahmi karo dawa umur? Silaturahmi bisa memanjangkan umur. Iya. Dasarnya apa? KB penyakit ning zaman sekian ku anak obatnya KB. Larandas bodrek, lara weteng promang, ya kan, weteng melilit, ya kan, anak obate, ya, ayo jantung, paru-paru, anak obate KB, siji penyakit sing laka obate, apa aja kang, putek, bokat dengan lu serok takonan ning apotek, anak obat putek beli, apa obate putek? Salah satu obatnya putek adalah silaturahmi. Ane bersyukur sampean wis duwe anggota, ya kan kopi ireng putek-putek ngono. Mari putekin deleng bocah kono wis gemuyu bangsa wurung areng ki. Iya, ya kan ana ora bocah sing model mekononku. Iya, ya karena dalam satu rombongan itu macam-macam, ana sing digeguyu bae, ana sing sewot bae, ana sing merengut bae. Iya kan? Macam dari silaturahmi itu kamu akan hilang rasa jenuhmu, akan hilang rasa putek ke dadine putek bae. Kenapa ya? Karena uripe ning jero omah bae, beli ngilok ngembul karo batur, beli lok ngembul karo sedulur arang-arang gemuyu, akhirnya mikirakan segala ya kita ke je boro-boro harapan gemuyu, boro-boro harapan tenang jakang sing ngendi arep tenange panen wis karuan ora dadi bang dina nagih bae bareng bang sari ayaku kita ku ngemet jedika Pancasila ya ngemet ora durung JBR ini dulu ya karuan narimo kono ya tapi ngembula wa mending bae bengi kinta kang kene mah bagian utange akeh gak ngakak-ngakak di kahura ya alhamdulillah. Iya ya ada pun tak kanggo maputak maning ya kun merisiko nira kaderka. Nah, tapi sing jelas nih kayaknya mulai diolah pemikiran kula lan panjenengan sami. Utang ya priwe nek kudu nyaur sote Ariana. Lha bakal laka ya aja digawe putok kari diadep ya kita laka priwen sih. Dipaksa-paksa kayak ngapa kita mah
langka di kemus karuan langka ngelawan aja melang kadrutang semono lala kalem belisin ngomongnya aja melang nyaur mangsa wurunga ya masa melang sih rama wong utang sing melang ku sing duwe duit melang beli ngomong enak payah aja melang kader utang semono kita ku biasa utang lah biasa utang kadiran coba iya raya iya kita ning bangkun kesauran kabeh ya pengen lagi enak makayaane kian ngebuktiin ini kita kader semono ora nyaur akhirnya tukaran aja mekonon kun maana gage saurana aja kieu ngutange nyaure wis diwara kaderanan ning kene wonge gak menengah wah wis kader ketenger potongan-potongan kaya konon makanya kanggo ngadem-adem kehidupan kula lan panjenengan sami apa belajar sujud maring Allah subhanahu wa ta'ala diademaken atine diademaken pikirane kelawan apa serok dilukakan endase kira-kira kang paling sore ya jadi makane sing arane sujud antara endas karo bokong kubli kena rata maksudnya bokong kudu luwi dhuwur ketimbang endas supaya apa supaya getih munjuk sampai titik yang ada di kepala jelek sujud darah mulai mengalir ke kepala di situ aliran darah mulai lancar ketika aliran darah itu lancar maka cara berpikirmu juga akan lancar makanya rata-rata wong ahli sujud wonge cerdas mikire dawa beli mikir sesaat ya kan jadi ini beli cerdas kan karena arang-arang sujud endase ning dhuwur be akhirnya getihnya kan beli nempel ketika darah kita tidak pernah menyentuh kepala apa yang terjadi perputaran darah nanti tidak stabil begitu putarannya tidak stabil apa yang terjadi ada penyumbatan pembuluh darah ketika penyumbatannya itu parah akhirnya meleduk dah arane stroke iya jakang ya kenapa aja baka stroke aja baka kiwe ini baik baka tengen-tengene yang dika mayong arane ga stroke baka seku siji ya baka stroke ya baka kiwe ini baik baka tengen-tengene baka kiwe tengen mati kabeh dudu stroke arane rong truk ya jadi jakang jadi diawali kelawan sujude kula lan panjenengan sami maring Allah subhanahu wa ta'ala nalikane kula lan panjenengan sami belajar sujud endase ditaro ning sor bokonge rada dhuwur memulai aliran darah masrahaken awake kula lan panjenengan sami lho kenapa karena sing arane sujud adalah tanda kepasrahan kita maring Gusti Allah kenapa jakang kudu pasrah karena kita pada akhirnya ketahuan bahwa kita beli bisa ngatur dunia perangsannya kita kan bisa ngatur dunia ternyata aja maning ngatur dunia ngatur sing ananing awake kita bega kita ki beli bisa bawa beli ngandel serok aturan cukule rambut bisa beli diatur ora bakal alis ya wis mentok semono ya beli bisa beli alis ya kira-kira nutupi mata beli bisa dong Gusti Allah ku gawe wis otomatis kabeh rambut sing ning das bisa dawa sedawan-dawan tapi bakal alis mentok wis kadang-kadang menusane ora terima dicukulakan semono dikero kono digawe dhewe selalet ana pedang samure ya ora alise kok ana sing kandel ana sing cecek-cecekan ya ana ora kana lah ya iya wis pegel ngelukise ditanduri maning alis aku dela maning medioyos alis dikaken lah maksudnya apa yang ada dalam tubuh kita saja kita nggak bisa mengatur lalu bagaimana kamu bisa mengatur kehidupan di luar dirimu makanya buktikan wis Gusti kita menyerah jadi sujudku tanda
nyerah, tandane kita pasrah karo Gusti Allah. Bila perlu bari sujud gue sampean jerit, Gusti kula pasrah nyuwun. Juara apal kabeh Pak wae lebakin. Iya, jadi sujud itu adalah tanda kepasrahan kula lan panjenengan sami. Jadi bakal sujud ku nyerah. Aja kun masujud je bari ngrecok, Gusti kula kudu priwen maning Gusti, sembayang wis, puasa wis, kena ngapa uripe kita anggar makanen wae, panene beli dadi, dagangane beli payu, utange malah tambake, Gusti kita ku wis kaya kenen bae. Kini lagi nyerah ta lagi demo dika karo Gusti Allah. Sujud iku tandane pasrahe kula lan panjenengan sami maring Gusti Allah. Nganu nemang ngrecok ngomong sengsara, ngomong blenak, Gusti kula ku blenak temen ning alam dunyaku. Terus lamun ditekani malaikat kaya wis no ari sira blenak mabalik yo. Gelem beli. Dadi dikane pengene apa? Ari anu ngomong blenak, ngomong sengsara diajak balik beli gelem. Ya bakal beleng, ya wis menengah aja protes baik. Kenapa? Semakin tambah protes urip tambah sengsara. Tadi sekali diterima bae, kader dadi wong melarat kok ora sedina ora rong dina wis lawas ora dadi wong melarat kok. Lawas durung. Oli rong tahun. Lu sing rong tahun nek. Lu 30 tahun Joko. 30 tahun berarti kan sampean kan wis profesional dadi wong melarat kok. Beli nembe. Lu maksudnya kan Anda menjadi orang hebat. Semono lawase melarat 30 tahun kuat di kau. Alhamdulillah. Ya beli pengen bunuh diri kah? Berarti kan hebat gitu. Terima kelawan keadaan maring Allah Subhanahu. Lah terus ya mang saya zaman 30 tahun dika kuat kari dela maning beli kuat si priwen mbak. Sih ya kader kesampian ngerasakakan melarat sengsara blenak kan umur 15 16 17 taruh sadar umur 20 tahun 20 tahun wis lawas ya dadi wong melarat kudu 30 tahun berarti 20 ditambah telung berarti wis umur pira sekine umur itu wis 50 tahun kuat dadi wong melarat masa dela maning marian terus sekali dilanjut ya yarane angker bae ora angker apa ketika kamu mulai bersyukur akan nikmatnya Allah Subhanahu wa taala, di situ rasa kesengsaraan itu akan reda. Ya, kader sing suki mangan sepiring, kita sing melarat sepiring ya beli. Hai, apa maning dela maning make wong ngajatan ya karyanton bebas. Ya sampean kadang-kadang sing dadi wong melarat ngadiraken melarate wong melarat ku jekang sengsara akeh pikirane. Lah apa prangsane bakal wong suki beli duwe pikiran. Begitu wayahe tebar sawah banjir kabeh tebare angel sing putek wong melarat ta wong sugih wong melarat ta wong sugih wong melarat putek beli pun mah banjir bayal lo ora gablek sawah ora apa kader kita iya beli lah ya yang bene jakang mangane ya karibon ning majikan ya majikan diboni be maya kon nenek beli gelem ngali masih ake majikan sejen kader gak sebenarnya jadi wong melarat kok orang ora apa malah sing putek wong sugih banjir bae putek iya kan wis tandur lah kaudan-udan ya putek wong melarat ilok mikiri mekonen beli pujar yang kono sing penting ana beras ya wis kita madem je urip kok pun marep udan bayal lo sekadar beras masih ana iya bakal wong sugih putek wa neneng lektore priwen tandure priwen bayar wong tandure pira tuku oreane pira dika ilok mikiri orea tontonan wa makane wis melarat bae wa enak dadi wong melarat ya karena kadang-kadang orang melihat melarat itu adalah kesengsaraan bukan apa bakal melarat ku dosa beli sing arane melarat ku dudu noda dudu dosa mung sekedar mbosenaken ya ora ya
Lah ya wis bosen jakang dadi wong lah terus arep pengen dadi wong sugih kangelan. Wis masih mending makonon-konon niku Pak. Kadur urip sing enak ku urip sing pas-pasan. Ya pas pengen tuku motor pas duit. Ya. Iya pas ana wong tetawa nempur gabak kita ana duit. Langsung urip sing enak sing pas-pasan. Makane kudu dilatih. Dengan cara apa? Dari mana kita memulainya? Mulailah dari sujud kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, tadi mulai sing sujud ya kula lan panjenengan sami maring Gusti Allah. Karena ketika kula lan panjenengan sami gelem sujud di ngadepane Allah Subhanahu wa taala, maka di situ manusia mulai diaku menjadi hamba Allah. Kapan wong iku diarani hamba Allah? Nalikane wong iku gelem sujud ning Gusti. Aja ngaku dadi hamba Allah bakal beli gelem sujud. Kenapa? Karena identitas menjadi hamba Allah itu adalah sujud. Tuh, beli sekedar ngandel ya Kang. Diwara mau cerita awal ke hari sekedar ngandel, yakin percaya, iblis gak ngandel ning Gusti Allah. Iblis percaya beli Gusti Allah. Percaya. Iblis yakin beli ning Gusti Allah. Yakin. Tapi iblis nurut beli ning Gusti Allah. Beli. Buktine dikongkon sujud beli gelem sujud. Berarti iblis ku ngandel, iblis ku yakin, iblis ku percaya, tapi beli nurut ning Gusti. Dikongkon sujud beli gelem. Nah, sekin kula pengen takon ning sampean ngandel karo Gusti Allah? Percaya karo Gusti Allah? Yakin karo Gusti Allah? Nurut beli? Hebat dikang. Wis aja pendelak-pendelik wong, Pak. Ya berarti riang aja iblis ya kujebak. Kita matakon ora lagi ngarani. Ya dikon ngandel karo Gusti Allah, ngandel. Percaya karo Gusti Allah, percaya. Yakin karo Gusti Allah, yakin. Nurut karo Gusti Allah, nurut. Ya cangkem ora, ati medek, riang berarti gini. Ya iya tapi dibelajari kula lan panjenengan sami. Loh kenapa? Karena hamba Allah itu identitasnya adalah sujud. Nabi Muhammad mendapatkan gelar hamba Allah ku langsung sing Gusti Allah. Kenapa? Karena sujud. Loh iya, Nabi Muhammad itu gelarnya langsung dari Allah. Langsung. Kenapa? Ya karena sujud mau. Apa gelar yang Allah berikan terhadap Nabi Muhammad? Allah memberikan gelar Nabi Muhammad itu adalah hamba Allah. Buat ngandel dicek ning arsipe, bakal gelar asli mah ana arsipe. Tuh ini geger ijazah palsu ku arsipe beli ketemu kayane mah. Nabi Muhammad gelarnya jelas, asli, ada arsipnya. Patang dina limang dina mani ngake wong wajah subhanalladzi asra bi abdihi. Maha suci Allah yang sudah memperjalankan hambanya. Berarti hamba Allah itu gelar sing Gusti Allah. Ya hari kita mah kadang sembarangan sing kok gelar ya ora. Ya kita kan sering ngaku saya sebagai hamba Allah, boleh gelare siapa pun kok. Ya beli. Iya, oh hamba Allah gelare siapa? Oleh gelar dewek digulung dewek padergah. Iya, ya kita mah hamba Allah kok oleh gelar dewek, bakal butuh digelar, bakal mari ya digulung. Jadi hamba Allah oleh gelar dewek digulung dewek. Sakane gak hamba Allah kieu mah rada karepe. Helang ya Surabaya titeni. Wong kene kapan dadi hamba Allah ya titenan apa bakal waya sumbangan, bakal nyumbangnya beli gede gak hamba Allah terserah tulisannya. Iya. Nah iya, bakal sumbangannya setitik apa hamba Allah. Wong sering-seringnya siaran langsung sandiwara apa hasil pemupukan masyarakat desa dalam rangka ngunjung warsiman 300.000, darsam 300.000, cari ini 200.000, iya kan hamba Allah 30.000. Iya dadi bakal beli gede tulisannya hamba Allah bakal gede.
beli sito hamba Allah nyumbang 3 juta tulis apa aja hamba Allah sembarangan hamba Allah yang tulis kaji ya hamba Allah Kanjeng Nabi memang gelare langsung lo kenapa ya karena sujud Kanjeng Nabi ku awal sampai tekan akhir jebral lahir metu ning alam dunya Kanjeng Nabi wis bisa sujud jare siapa ya kan jelas tinggal sore Jumat yang kene diwaca kok wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa di ayadai ala al-ardi rafi'a ra'sahu ila as-sama'il mumiyan bidzalika ar-raf'i ila sudadihi wa ula wa musyiran ila rif'ati qadrihi ala sairil wa annahul habibul ladzi hasunat tiba'uhu wa sajaya wa barozalan dilahirakan sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam priben lahire wa di ayyadaihi alal ardi tangan loro nepak ning lemah begitu ndongol metundas tangan loro nepak ning lemah terus sujud jelek Kanjeng Nabi nembe metu ning alam dunya wis bisa sujud Nabi Muhammad masih bayi wis bisa sujud bayine Nabi Muhammad wis sujud ning jagate kita anak bayi 50 tahun durung sujud-sujud si bayi kan dah bayi kita mah ya sampean mah dudu bayi ora katerkah ya kan berarti bila ngandakna sampean kita mah lagi ngandak akan bayi nek Kanjeng Nabi nembe lahir wis bisa sujud ning jagate kita anak bayi 50 tahun durung sujud si bayiku ya makan ya tapi kene percaya gitu ngapa maning wis ana jamaah kopi ireng sujud kabeh alhamdulillah ya adapun sujudnya jejak tabli ya priben si anaknya kuwen si ongan sing penting mah sujud sing penting sujud ya terus bakal wis mulai pengen sujud kadang-kadang sampean ku pengennya ku sing spesifik sing ideal banget pengen nggak usah ideal yang penting jalankan aja dulu jadi bakal sampean wis duwe niat duwe kepengenan pengen sujud wis gage kerutuk aja kun mau arep pengen sembayang beko si kudu mikir dikit ya Allah yang ku asli ini mah pengen sembayang rang ngomong bener yang ku masih kayak kenen masih mabuk bae masih main itu terus urusannya ku apa perangsane baka wong sembayang ku kudu bener dikit maine mari dikit maboke mari dikit terus dadi wong menengan terus nembe sembayang kesuwen keburu mati dadi aja Kang wis arep model apa sing penting sembayang apa dikit ya kita ngomong makenen ku ana sing nyimpulaken ku oli je kiai ikin memabok aja siraca mabok oli je main oli yang kapan ngomong mokonon ku lu maksudnya ini dua perkara yang berbeda maksudnya aja Kang urusan mabok, urusan main itu pelanggaran bahasa Arabnya maksiatun urusan sujud adalah identitas terus nggak ada kaitan identitas dengan pelanggaran tuh sampeyan meneng ning kroya sampeyan atau meneng ning suka melang identitasnya apa kakak karo KTP begitu sampeyan duwe kakak duwe KTP terus mangkat motoran mengdermayu beli nganggo helm beli duwe SIM tangkep polisi beli KTP nih dicoret beli deh Kak beli kan ya sirap mabok main pun mau urusan ira karo malaikat hari sembayang mau urusan karo Gusti Allah usari sembayang mas sembayang bae wis adapun sirap masih mabok masih nginung engko kan tanggung jawab dhewe kuno ya iya sembayang bedikit priwen gak sing paling penting ku sembayang kadang-kadang sing ora sembayangnya kayak wong iyaan ya percuma baca sembayang hari kelakuannya kayak konon mah ya sudah baca sembayang gak masih ngerasani wong masih tukar bae ya arane gaya masih mending kita aja sing ora sembayang lah ora sembayang je mending
anak ning kene sing ngomong mokonon kok dilawan porot maning mah tuman manusia kaya kini wong ora sembayang je mending dipingaken pira bae tetep masih mending wong sing sembayang loh. Bakal wong lakoni kebagusan iku bisa ngapus kejahatan. Ittaqullaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'ah al hasanah tamhuha. Wediya ning Gusti Allah ning ngendi bae anane. Terus ikuti perbuatan jahatmu dengan kebaikan karena kebaikanmu akan menghapus kejahatanmu. Masa aja Kang iya kejahatan semanake hilang bakal sampean mandek terus gawe bagus. Contohnya aja Kang zamane Kanjeng Nabi ana Sayyidina Umar. Siapa Sayyidina Umar? Preman pasarukan, pegawaiannya gulet, bakal beli gulet beli mangan, udah mulai gulet bocokun mah mungkin gak petinju lah, iya kan? Semua orang paham dengan keganasan Sayyidina Umar, tapi begitu Sayyidina Umar tobat mancing Islam berbuat baik masih ana beli sing blesak-blesak akan Umar sekian nah hilang keblesakan. Ya kun majekang ya sahabatnya Nabi kita kan jedudu ora kan park ja karo Kanjeng Nabi nih ya wis sing ngadu karo Kanjeng Nabi nih anak lho siapa ning kita duwe wong sing arane Sunan Kalijaga. Siapa Sunan Kalijaga? Raden Said. Siapa Raden Said? Brandal Lokajaya. Siapa sing beli weruh main mabok ngerampok apa pegawaiannya Raden Said, tapi begitu tobat ning ngadepane Sunan Bonang memeluk ajaran agama Islam gawe bagus serok sekian ana sing wani blesak-blesakaken Sunan Kalijaga wani blesakaken bakal beli digeruduk wong se-Indonesia ukurane ka ngarani Sunan Kalijaga wali setan wali songo wali tersebut geruduk. Loh kenapa? Orang yang melakukan kebaikan itu akan menghapus kejahatan. Sampeyan tersembayang subuh ada pun tersubuh ngrasani maning kader pegawaiane ora dikon mah. Ya beli. No zaman yang tersubuh lagi subuh be mangkat mong tajuk bari ngrasani dikok. Begitu dongol mangkat iya aja. Tanggeni aja men dibeli mbak. Langsung dongol aja. Nah, ora nyaur-nyaur ning kitane aku. Mangkat sembayang kun ngrasani ku. Iya ora ya. Berangkat sembayang tekang rumah laki ini harapan mangkat sawah pengen sarapan mana ke toko kena sarapan duluru sarapan kening warung ki ngerasani man ya ngerasani ning warung laki ini sampai tekang ngarep mangkat ora sida-sida ada durung tak kasih sarapannya ke ora ya begitu bladus nggak baca sarapan tuh kun jagat DJ sarapan aja kakek ngomong kari kopi ki wong lanang orang yang urusane wis be ora dikoko dilatih medadi kon nenek ora ya keratak mangkat ya tapi begitu Allahu Akbar zuhur dosa rasan mesuk kukut kabeh ya beda pun tes luhur awit maning ya wis prevensi ora dalaka pagawian maning ora dikam saja ngandakaken ora bahwa wis krumpul wis ora ya lah ya terus waya yasar dikukut maning ya mending wah daripada sing beli sembayang maksiatan teman-teman dihapus beli iku celetuk masih mending kita sing ora sembayang lah ya jadi wis priwen tetep masih mending wong kang lakoni sholat sekalipun masih STMJ. Maksud di STMJ Kang sholatnya terus maksiatnya jalan sembayang judi online nya beli mantek bosokun sembayang ngadep karo Gusti Allah bakal mari karo Gusti Allah karo dewa Zeus ngenteni patir 500 beli dongol si Zeus ki ora jadir dongol dewek lakasin pesan jebak maning pun angel jening Zeus mah wis arep Zeus harapan Gatot Kaca ngubung-ngubung makonon bae ngagali meng princes angger mangsa menang apa kadolanan kono ngapal nguluga kita karo ning kono ya kenapa saya sudah melakukan penelitian itu sejak mulai pertama keluar makanya Anda sudah ditipu ini bandar dari Hong Kong full ini dari Thailand pet itu bandar Indonesia semua
Arab 787 388 99 77 637 633. Ya saya hafalkan karena itu saya menyelidiki servernya ini ada di mana. Ya, terus sampai kapan masa menang? Karena itu sudah menggunakan sistem. Jadi goblok wajah kena menenen kah? Maksudnya aja Kang. Ya hari kita mau belak-belakan bae kanda. Sampian main kucelak bandar ku depan-depan. Bener beli. Bahkan main kucelak bandare ning kana apa depan-depan. Main kucelak bandare ada depan. Yakin menang apa mungkin kalah? Mungkin sing bandare ada depan be durung tentu menang sih yakin maning bandare mbuni ngendi. Ya goblok wajah kena menen kah? Lah ya iyong main kucelak sing bandara ada depan main remi sing dibagi pada bukti ini mirip maning pos maning aja boro nyikat seri beli nemu acan sampai tekang perangkatku iya nah makanya kula lan panjenengan sami jangan tertipu mataul ghurur dadi sujuda belajar harapan bleto masih mekenen engko gak bakal kenceng sujud engko gak kendo dewek maksiat. Dalam rumus kehidupan tuh seperti itu, bakal wong kenceng sujude kendo maksiate, kenceng maksiate kendo sujude. Buat ngantel sorok cacakan ngembula mengjamiah kopi ireng nggal sore Jumat apa nggal kekumpulan teka terus ngembul meng masjid ngembul meng tajung nggal wong talilan mangkat nggal jamiahan mangkat sarungan bae kuplukan bae seroga arak-arakan maning arep mencelat maning ede ya kagok ya lah ya iya makane alon-alon ya kan alon kuno pengennya ideal banget bak wong sembahyang beli kon nama kenen Marian pisan uska Marian begitu oh si angel temen ya bakal kalau kita menyantai bro jira masih mabak urusan ira karo malaikat pun wae sembahyang ya udah ya iya kok gak kaderane catetane kader beli kudu bener kabeh sing penting waya ditimbang bagusnya liwiyake wis pragat kader ya kan tekan kana kan ana timbangan begitu ditimbang amal baik kacek wis aja tontonan padu seon benggeleong selamat di kaki jadi manusia jangan harap siapa manusia nih sing bener kabeh nggak ada manusia sing bener sing arane manusia pasti duwe salah yang ngana wali nih Gusti Allah jejaluk nih Gusti Allah apa jaluk ke Gusti sawise kula tobat sawise kula pasrah datang panjenengan dosa kula di pangapura kabeh terus isun jaluk ning panjenengan Gusti aja sampai kula nglakoni salah penjaluke wali njaluke ning multazam tempat kang paling diijabah ning Allah Subhanahu apa njaluke aja sampai isun gawe dosa malah digeguyu ning malaikat. Napa? Terus lamun sira beli gawe dosa, terus sifat pangapuran di Gusti Allah ya arep diangguraken bae siraku. Gusti Allah duwe sifat pangapura karena Gusti Allah weruh sing aranane manusia ku tempate lali luput lan salah. Jadi ya wajar bae manusia salah wis kari njaluk pangapura. Adapun di pangapura ta beli ya hake Gusti Allah. Jadi ngandakakan Gusti Allah kaya sing fair satu sisi Gusti Allah syadidul iqab ya tapi dikandakakan Gusti Allah Ghafurur Rahimeku pun ngandakakan Islam jen neraka kabeh mekene neraka hai dadi Gusti Allah beli mangapura konon ya iri Gusti Allah mau bisa bae ngurip karepe dhewe ora ilok sembayang ora ilok puasa mabok bae main bae karimatine bae dosane dipangapura kabeh ning Gusti Allah mungkin beli aja ilok melawai Gusti Allah sirama ya kune jenak temen lala enak temen ya yari Gusti Allah masa karepe dewek wa ya kune aja maksiat kabeh aku ya bagian maksiat kabeh bakal jari pagi Gusti Allah di pangapura kabeh bersih beli surga dan neraka ya udah selesai lalu bagaimana aja ilok nuntut Gusti Allah ya yari Gusti Allah masih gawe hukum terus dihapus dewek mungkin beli sing kudu nurut ning hukume Gusti Allah ku kita aja kongkon Gusti Allah nurut ning hukume dewek ngono mau Gusti Allah dipaksa-paksa
Gusti Allah kudu mekenen kudu ku sapa Gusti Allah pantari apa di kudu-kudu ku lah ya iya. Jadi Gusti Allah punya sifat syadidul iqab iya, tapi Allah juga punya sifat ghafurur yaghfiru liman yasha mangapura ya yaghfiru mangapura liman yasha ning sapa bae wonge kang dipengeni ning Gusti Allah. Jadi akhirnya Gusti Allah masa pengen jari udan ya udan di kamang gelendeng orang mawawanku waya pengajian udan priwe-priwean Gusti Allah ku lagi ana sandiwara terang padang waya pengajian ya udan kon ini gadangnya priwen gini Gusti jadi Gusti Allah mah sekarep ya udan ya udan beli ya kono pengen ngatur dewek Gusti makanya ke sujuda bari aja ngatur-ngatur baik Bu kita yang seharusnya diatur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala maka bersujudlah di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wis Gusti kula nyerah kula pasrah ya tapi kula mah yakin wong kene aku yakin ibarat sampean ibarat wijil ku asline mah wijil bagus dikaku ya mung durung cukul be iya ora itu coba kan yang wilayah enak manjingnya wijil bagus wah bukti nih aja Kang sok bakal pengen bukti yen wong kene wijil turunan wijil bagus sok delengen wong semene akehe tak takoni ana beli sing tahun ngarep cita-cita Marian Islame ngacung ana beli encang ngacunga delengen lakak da padahal mah sembayang beli bocokonku puasa beli nggal dinane ya sering maksiat sering ngamus macem-macem ya tapi sok sebejat-bejadane wong kene semblangkrak-blangkrakane wong kene sembayang beli blekedute minta ampun Ramadan beli lok puasa nggal dina maksiat tapi surak parakana wis kono kader siraku Islam ora peta ora apa kader ka sembayang beli puasa beli nggal dina maksiat wae terus apa ya wis Maria be sira Islame surak bakal beli ngajak bulet ukurane aja sembarangan sirak bagian mekenen-kenen enggak Islam riang Islam gini delengan berarti hebat beli itu tanda wijil bagus mung durung cukul ya tapi kon aja pada cukul ya hari sing pada cukul yang pantes bae wijil bagus dideder dipai kemaliran diopeni ya gelis cukul wis karuan wijil bagus genai pinggir tajung bapane kiai tangga-tanggane ustad ya cukul kabeh. Ya barang dika kan rombongannya wijil sing kenyut mawawan nang udan kah iya ya wis karuan wijil kenyut ora ya bareng nyanggroke ning dhuwur watu cukul beli ya ora suwe aja maning kun wijil bakal ning dhuwur watu mah kembang sing wis cukul ning dhuwur watu bisa mati kon ora kan ya ibarat kembang cukul ning beli tambah mekar malah akhire wah kembang bae bisa layu apa maning wijil wijil jadi pepe mangsa cukula jadi cekan bakal wijil pengen cukul rongok nak wijil wijil hebat masalah emang jadi baka pengen cukul wijil ku dikore kore baka bengi tas beneku engko baka wis dikore wijile diblebesna leuh sepira wijil bagus baka mbuka kenang srengenge terus suwe cukule ka bisa rada cukul baka beli diblebesaken durugi aja dikatok-katokaken yen kita wijil bagus yen kita wis duwe kemampuan yen kita wis duwe kebisaan bahkan nembe bisa rawatana aja kun menembe duwe pepadang setitik dia empeng-empeng akon ya do bisa ngwarasaken wong kesurupan mini tak empos kita terus pasang mampur menyembuhkan berbagai macam yakin sing gawe ruwet lilin masih cilik diendengaken kenang angin modar prangsane murube lilin sing digawane beli ruwa wis ketampak ngangin jadi sembar sembur warase beli kari bacine bae kan nenek ngayong dau cukul gak ke diendeng
aja tutupan bae wis. Maka lob sampean tutupi krep, siapakan kayune sing akeh. Ya, engko gak bakal wis mbludak, beli perlu dendengaken katon sing kana kok. Wah kok kenine gede mah. Sambrangin malah tambah gede. Diudani njebluk munjuk pisan. Baka geni gede. Wijil cukul alhamdulillah dikore wijile ku blebes. Ya. Lah makane aja lo ngelece sapa pada wong kene. Kenapa wijil bagus kabeh mung durung cukul. Ya iya kok bakal masalah mah wabli kudu dideder. Kadang-kadang cukulan wijil sing bagus ku sing cukul dewe. Sing diopeni malah kaken penyakit. Oh ngandel serok. Nandur ceplik, nandur sabrang ning sawah, penyakit melulu. Tapi bakat ceplik sing cukul ning pojokan pawon. Lengan, ceplik cukul ning pojokan pawon ana penyakitnya beli. Lah karena dia tumbuh dengan sendirinya segar dan bakal beli dibabat mangsa mati ya ceplik kun. Tenang sing durung cukul-cukul bokat be ceplik sor pawon dikake. Ya bokat kun ora ya kanggo berak-berak dikap berang mah. Lah ya iya bokat bah ya karena bisa jadi sing cukule kari ngalakaken sing wis lah lu kenapa ya lawas penyakit melulu Cik. Penyakit ujub, penyakit ria, penyakit takabur, terutama penyakit tomak ngarep-ngarep bae. Proposal kita di ACC beli kiai je ngarep-ngarep proposal bae. Iya lah ya iya nanti banyak penyakit, tapi orang-orang yang tumbuh dengan sendirinya dia paham dengan penyakit, dia sudah tahan dengan penyakit, bukan dengan telesrok. Ya sing cukul ning pojokan pawon kok ora disemprot, ora diorea, ora diopeni, woe seger-seger godonge ijo diopeni beli diurusi beli. Ya memang dasare wijil bagus, maka bisa jadi ning kene dela maning wijil kun mulai pada cukul. Amin ya rabbal alamin. Barokah ya bisa jadi barokah sing kopi ireng. Ya kan bocah karepe dhewek akhirnya kan wani ngembul meng kopi ireng ora. Meng tajuk mah beli bocah kun kunyana ning jero jamaah ka. Teka yang tajuk mah beli bocah kun. Ya tapi boleh saja, jangan pernah melarang siapapun. Ya, jangan pernah melarang siapapun. Ya kenapa? Ya karena berawalnya sing ngembul dikit. Makane Islam yang paling hebat, Islam yang paling balik itu Islam yang seperti apa? Islam kang paling bagus iku Islam sing sering mayoran. Jelas beli? Islam yang paling hebat itu adalah Islam sing sering mayoran. Kita ngomong makenen kiana sing ngomong maning. Masa aja Islam sing paling bagus Islam sing sering mayoran. Kun kiai ku je ngarang-ngarang bae ciyokan. Masa iya yang kiai ngarang semua? Ya masa tukang ngarang dari kiai? Lah memang ada dasarnya? Ya ada dong. Islam yang paling baik, Islam yang sering mayor. Iya. Ya kenapa? Ketika Nabi ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, ayul Islami khair? Duh Gusti Rasul, Islam kang kayang apa kang paling bagus? Apa jawabnya Nabi? It'amut ta'am. Islam kang paling bagus diantaranya adalah ngasih makan ku bahasa kene ku mayoran. Serap baka wong Islam sering mayoran, tajuke sering mayoran, bocah nom sering kumpul beli dina maning masjid bakar-bakaran etong, minggu maning masjid kambing guling, bokat kambing ilang kawis guling dewek be pada konon ora. Sok bakat tajuk Ustadz Kiai sering mayoran, bocah nom ku pada ngumpul warane ku enak bareng ning kene sing sering mayoran Ustadz Kiai apa bandar narkoba karo tukang nyolong sing sering mayoran. Baka sing sering mayoran wong sing ora bener engko nene anak putu kita ku dididik ora bener, akhirnya melu dadi agen narkoba, melu nyolong motor. Ya paling memangsa nyolong paling kongkon ngateraken sira sing nyetir yang sing bonceng isulah sirah mana balik yang manggawa motor colongan lawas ya mawat dewek mau nyupir ka. Ya kenapa? Ya karena kane sering
mayoran. Ustadz dia ini arang-arang mayoran. Loh, ya karena sing arane menusa. Ya, mau kula ngomongaken, makanya ikuti kejahatanmu itu dengan kebaikan. Karena yang bisa menghapus kejahatan itu perbuatan baik. Jadi bokat sampeyan namanya wis rusak ning desa kene, pengen didangdani gampang. Stop gawe jahate, mulai gawe bagus, sedekah. Nggal wong 51 senggal dina, serok setahun terus nyalon aku tak jamin dadi serok. Aja maning kun gal dina, ader bengi diajar seketan ngali kabeh nyocok. Nah makanya, jadi tidak ada yang bisa menghapus kejahatanmu dalam pandangan orang. Caranya lakukan kebaikan. Ketika kamu berhenti berbuat jahat kemudian berbuat baik, orang akan mulai berubah pendapatnya pada dirimu. Iya disekian memari jisir anu nega anu mbaka sampean gawe bagus wis bangsa ngara disewoti. Ndedine disewoti nang karepe dhewek di kamar. Wong sedina-dina ngamprak bae, balik sedela, mangkat maning. Wae sandiwara nongton tekang esuk, sewot beli tiga wong wadon. Kelayapan bae kaya anu ya sewot. Tapi serok sampean mangkat sore balik esuk, mangkat sore balik esuk. Wong wadon takon ngendi dikaku? Ning kopi reng jam iyahan wiridan rangku pengen dongakaken anak-anak supaya pada sukses kabeh. Sewot beli. Sewot beli. Krungu. Beli jaka. So, ketika kula lan panjenengan sami ada kecenderungan untuk melakukan kebaikan, napa? Namamu akan terhapus dari kejahatan. Loh, terus ketika kamu melakukan kebaikan itu adalah satu tanda kamu sayang dengan anak cucumu. Bakal wong tua-tua masih perbuatannya karepe dhewek. Apa? Ora eman ning anak putu. Kenapa aja Kang? Kejahatanmu itu besar atau kecil akan berimbas kepada anak cucumu. Bawa belengan teles rok titenana. Bapaknya tukang nyolong, anaknya dolan mendi bege dicurigai serok. Baturan karo kenawas siraku baturan karo pun bapaknya ku tukang nyolong. Kegawa beli anaknya. Kejahatan orang tua itu akan berimbas kepada anak cucunya. Maka ketika kamu masih berbuat maksiat, hakikatnya kamu tidak sayang dengan anak cucumu. Sampeyan dadi wong jahat terlalu wani karo wong sapa bae ditukari wae wong dijobragi kabeh. Iya kan? Wis pokoke urusane gampang bae polsek serok duwe anak siji wadon mangsa payua. Lho kenapa? Yang ngeper nganan. Arep siapa sing gelem dadi besane? Ana bocah lanang demen kun mak, kita ku demen bocah wadon. Anaknya siapa? Anaknya nang sejene bega nang ora kuat sama duwe besan model kaya konon. Iya beli. Jadi kemaksiatan kita, kejahatan kita nanti akan berimbas kepada anak cucu kita. Jadi baka eman sayang ning anakku tuh uwis Maria ngembula karo kopi rem. Mbene je masih kaya kene terus arep pengennya kaya ngapa dikane kok. Oh yang mbene kita majekang dari lembah hitam harapan lembah hitam arep lembah kumuh baka wis maji kopi ireng bakumu mangsa wurunga kader ka. Ireng kabeh sih ora. Lah kenapa? Ya kan dari kopi kita belajar. Maksudnya jekam singarane kopi itu pahit. Maksudnya ternyata dari pahitnya kopi masih ada yang bisa kita nikmati. Jadi pahitnya kehidupan ini ya yuk kita nikmati bareng-bareng bersama jamaah kopi ireng. Dah kopi ireng menerima siapa saja ya boleh. Sor sapar sus pokoke mene ora beli bisa engko gak bakal wis lawas bisa ilolo. Lah ya iya ya karena kabeh wong asale ora bisa. Bisane dadi bisa karena sering rongokaken, sering bergaul. Wong bakal sering bergaul gelis cerdase. Wong akeh SD beli tutup bakal ngomong kaya wong iya kok. Ini begini. Oh apa maning bakarapan pencalonan kuwu kok masa sebelah kanan kene anune mengkene SD beli tutup gila kayak mengkene. Dari mana dia tahu itu? Dari pergaulan. Duh kenapa? Karena pengalaman adalah guru yang terbaik. Menurut bahasa kerennya kan the experience is the best teacher.
Ya, pengalaman itu guru yang terbaik. Ya kan, apa maning pengalaman gagal kan. Dari kegagalan itu kita belajar. Akhirnya kita pinter gara-gara gagal. Jadi siapa orang pinter? Ya sing ngake gagal. Berarti ya goblok sama konon mah. ya makanya lah kau orang pinter dalam kehidupan. Nggak ada orang pinter dalam kehidupan. Kenapa? Karena Allah memberikan ilmu itu sifatnya terbatas. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Aku kasih ilmu kamu tuh cuma sedikit. Makanya aja belaga. Kita pinter ya pinter bakal bab ngaji, macul serok. Pinter beli bisa. Kita pinter macul ngolangson bangsa dadi ya. Nggak ada orang pintar secara keseluruhan. Pinter ning bab gien beli bisa ning bab gien, pinter bab gien beli bisa ning bab gien. Makanya aja belaga bisa nih hebat bakal ngembul dari siji. Ahli sound system, ahli lampu, ahli kamera, iya kan, ahli lurudana. Akhirnya dari pengajian serok sing kiai ini baik ya harap siapa sing golang son, iya kan. Nah kita bisa terjadi dengan kebersamaan, bersatunya berbagai macam disiplin keilmuan, bersatunya berbagai macam jenis manusia. Ketika bersatu acara berjalan dengan lancar. Oh bak pengajian kiai kabeh beli dadi sing golang son sapa dak kiai kan bangsa ngerti ya channel semono kebek ya. Endi bass, endi treble, endi reverb, mangsa ketemu ya kan, boro-boro muni bladuk iya loh ya kan. Jadi masing-masing punya keahlian. Makanya kopi ireng adalah sebuah bentuk bagaimana kula lan panjenengan sami mempersatukan kehidupan. Arep abang arepan ireng yang selera manis, yang selera pahit, semuanya mari kumpul bersama-sama, belajar bersama-sama nuju keriduanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya bersyukur kula lan panjenengan sami kopi ireng wis pindho ora kana kitang kene Pak. Alhamdulillah. Terus bisaan beluru lowongane ngintip bae takone blining kita dikit ngomong wadon kita yo ana sing mundur dudungane ku ana sing mundur be kopi ireng donga ki ora bagus temen sih renang kita kisun donga maning ana sing mundur beli donga matakon maning ana sing mundur da wis weruh sing ana nari ngantek dewek memang saulia kan dadi takone ana sing mundur beli dadi dongane ya Allah moga ana sing mundur kampleng ge sere-sere Mas. Iya ya, tapi alhamdulillah ya, salah satu manfaat ya kan manfaatnya kopi ireng gara-gara bocah kuwi ngembul ora dadi weruh sing kosong enti kok. Iya kan ya karena bengene aku sekelas karo gitu lho bareng sekolah mung nasib sing sejen ora. Sekolah bareng-bareng SD-ne bareng. Jadi sezaman satu zaman. Tapi ya moga-moga ya kan ngumpul ning kene titip ku dulure kula kaya konon-konon kok ora. Iya, alhamdulillah tekan kene ngembul jakang karo jamaah kopi ireng ya alhamdulillah. Lah maka wong wis tergantung ngembule ngendi. Ngembule karo wong dagang terasi ya mambu terasi, kader ka wong urip ora ya. Iya ngembule karo wong dagang lengawangi ya mambu wangi, ngembule karo wong dagang glepung ya keprok bae ngal dina ka. Wong dagangan sing bahagia banget wong glepung ya payu ora payu keprok bobocok. Nah, alhamdulillah moga-moga ya ketemuan kula lan panjenengan sami bengikin buka alam pikiran kula lan panjenengan sami buka mata ati kula lan panjenengan sami kebuka dalan rezekine kabeh lunas kabeh utange yo nganteng sing duwe. Semangat banget kara arep ditongakakan sing pada kenang penyakit muga-mugia enggal diangkat penyakit amin ya rabbal ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'ul lillahi lahumul fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma nawwir qulubana binuril Qur'an kama nawwartal arda binuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadza du'auna kama martana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Birahmatika ya arhamar rahimin. Salamun qawlan min rabbir rahim. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kurang langkungnya saking kula nyuwun agungenipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi acara demi acara telah selesai. Akhirnya atas nama pribadi dan keluarga besar Paguyuban Kopi Ireng minta maaf yang sebesar-besarnya, dan meduluran selawase tetap kita jaga. Kami akhiri, kalau ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada kita umur panjang, insya Allah tahun depan kita berjumpa lagi. Akhirnya kami akhiri billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.